Nah iya, iya Ken. Awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak? Iya no. Kula nggih to? Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane